dalah. Dayang Swela kula wonten dawuh paman lan kowe anti sura. Wonten dawuh paman. Dayang Swela kowe tedhak turase Bambang Aswatama. Matine bapakmu wis sawetara suwe nalika nglandhak ngesong bumi. Jedhul ana kedaton Ngastinapura. Nggih. Anti Sura kowe anake Raden Jayadrata Mbana Keling biyen. Inggih. Bubaring Bratayuda Jaya Binangun bareng Pandhawa wis boyong menyang Pura Ngastina. Puntadewa dadi ratu. Kertiwindu anak Harya Sengkuni sing ora trima. Mula nalika semana kowe wong loro tak tandur ana kedaton Ngastina. Pandhawa ora weruh, Pandhawa ora ngerti yen to sejatine kowe karo kowe wongku. Nggih. Mula titi mangsa iki aku njaluk pekabaran menyang kowe, Dayang Swela anti Sura. Paman Kertiwindu lepat nyuwun pangapunten. Estunipun kula sampun nindakaken samukawis reka daya. Kados menapa ingkang nate panjenengan dawuhaken dhateng kula. Nggih, semanten ugi. Kula sampun saged njajaki sepinten jero cethekipun negari Ngastina wonten pangwaosing Pandhawa. Ya, bagus. Tak sawang katone wis kasembatan saiki wis akeh sing padha bentik. Mula titi mangsa iki reh ning saben dalan prapatan wis dipajang gambare putra Abimanyu Suwargi paripurna sanggon-gon pating tlecek gambare kuwi sing dideng-deng sing didomo-domo sing digegala bakal didadekake Ratu Ngastina. Lah kok penak temen. Biyen Pandhawa sing mateni wong tuaku. Werkudara kurang ajar. Mateni bapa pamane ora nganggo kamanungsan, diwalik dijojo dubure. Dibeset kulite. Ora trima ati. Semanten ugi mboten trimah raos sing manah kula Bapa Bambang Aswatama. Ingkang mejahi parikesit ingkang tasih bayi. Kula ki mboten lila tiyang sepuh kula dipun pagas mawi Paksopati dening Panengah Pandhawa. Yen pancen mangkono, kerek lampit brungkat kimpul ayo nglumpukke wong-wong sing padha kegelan atine. Wong-wong sing padha gelo pikire klumpukna. Wong-wong sing uripe kekurangan klumpukna, wong-wong sing keserakat ora iso mangan. Supaya nyebarke pangerten yen to beda agama kuwi ora kudu rukun. Sebarno pangerten yen to beda agama ora kudu rukun. Nggih. Nadyan tunggal agama yen to beda cak-cakaning panembah aja gelem kumpul. Nggih. Kaping pindhone bentekno siji lan sijine supaya padha nduweni rasa jubriya lan gething keburu sengit. Nggih. Nyebaro wong-wong padha ngrusak papan panembah. Lan omah-omah pangibadahe wong-wong sing beda golongan. Wong-wong sing beda panembah mau uber-uberen gawenen kesurang-surang uripe. Nggih. Sebarno pangerten yen to agama kuwi ora kena nganggo budaya. Kabeh wong Ngastina kandhane ngono. Ora kena nganggo budaya. Ora kena nganggo gamelan. Kandhane ngono. Upama kepepet kudu nganggo gamelan nanging sindene lanang. Aja wedok. Nggih.
Aja entuk nganggo budayane dhewe. Aja entuk nganggo sandangan pengagemane dhewe. Nggih. Aja entuk nganggo keris. Nggih, ngestaken dawuh. Nek isih ana sing nganggo keris, arepa kuwi budayane wong Astina. Duduten jojohno matane. Nggih, ngestaken dawuh. Bocah-bocah ajarana ngombe ciu brembaragang yen menyang pamulangan sangonono candu lan apyon supaya rusak uteke aja nganti mikir wulangane guru. Nggih. Laku sandi ana ing peperintahan mlebu nandura wong-wong sing pinter hukum kon gawe cara supaya doyong terus kukume negara Ngastina. Bumi gonjeng langit kelap-kelap katon lir kintang alis pisang mawe gandrung sabarang kadulu wukir moyak mayik dinten kula sampun terwaca dawuhipun Paman Harya Kertiwindu parenga kula bidal dinten menika Paman. Ya Kang Prayitna ngati-ati anti sura kula wonten dawuh. Mengkono uga prajurit Wonokeling ketokno isih setya menyang negara Ngastina nanging sejatine kowe kudu gawe rusak. Nggih, ngestaken dawuh. Saweka sangya prajurit oh.
Wah. Somya pratangga winduyat amun-amun lirku mampang maledhek mancala putusing sewang ulun la dalah wis adoh budhalku saka ing praja Tisagok. Nggih. Napa badhe dipun terusaken anggenipun golek perkara? Golek perkara piye? Dionto-onto saking griya Paduka badhe males hukum sedanipun ingkang Rama Prabu Sitija inggih Prabu Boma Narakasura. Wis dadi anteping tekadku, wong tuaku ora luput. Kenapa nganti dadi korban jroning Gojali Sutagok? Sik, kok mboten patek penak nek dirungu. Kok mboten luput pripun? Salahe Kanjeng Rama Prabu Sitija nggon ngendi? Lho. Ingkang Rama niku wani kalih wong tuane. Mula anak gelut kalih pak niku jenenge Gojali Suta peranging bapa lan anak. Niku dadi perkara sing gedhe mboten baen-baen. Mula Mbah sampeyan Ratu Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna nika mboten bodho. Titising Bathara Wisnu kok bodho, mboten bodho. Diajar. Nuwun sewu nggih. Prabu Wisnu nggih Bathara Wisnu sing pun madeg Nalendra teng Medang Kamulan jaman rumiyin nggih niku cerita mawon jaman bingek.
Merga kula crita niku Bathara Wisnu niku mudhun teng bumi dadi ratu niku bola-bali. Mboten mung pisan pindho ning marambah makaping. Teng Medang Kamulan nggih tau, nitis teng Lokapala. Buta sing jenenge Wisnungkara nggih tau, nitis dhateng Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabau nggih tau, nitis dhateng Ayodya Sang Rama Regawa nggih nate. Lah sareng jaman Ramayana pun kepungkur adoh ngancik jaman Mahabharata Bathara Wisnu nitis dhateng ingkang eyang nggih mbahmu niku Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Dadi niku pun wareg dahar gempalaning jagat amis bacining kawontenan pun apal ingkang eyang niku. Dadi sinten sing utama, sinten sing angkara, sinten sing bener, sinten sing luput niku dong cetha genah pilah. Coba klecan lupute wong tuaku nang ngendika. Apa kleru yen to Kanjeng Rama Prabu Murina penggali merga garwane ya Kanjeng Ibu Putri Tasikmadu. Kanjeng Ibu Atnyanawati dirusui karo Paman Wisnubrata. Ya Paman Samba. Nek gegarane wong akrami niku dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane. Ati mawon ati sing kebak panarima. Tur welas asih. Lah nyatanipun boten wonten ceceking raos tresna. Dewi Atnyanawati dhateng karo Prabu Sitija nggih Prabu Bama Narakasura nggih mboten dadi no pedhot dalan bubrah. Lah Raden Samba niku mung dadi jalane mawon merga niku ketitisan Bathara Wulandrema. Goleki garwane sing asmane Betari Wulandremi sing pun nitis teng Putri Tasikmadu. Nggih, Gyantipura. Dewi Atnyanawati niku. Nanging ngungun setahun jembleng sreden kena ngopo? Kanjeng Hyang Madukara, Kanjeng Hyang Janaka melu nimbrung perkara. Ora weruh lalasane ngerti-ngerti mbiyantu Paman Aresamba. Melu ngorak-arik kahanan iki. Ora trima rasane atiku. Mula yen kowe mambengi aku ora entuk males kelawan leluhurku Ndarawati. Aku mung kepengin nyiprating getih Kanjeng Hyang Banakling samengko sing wis lenggana Banakling Kanjeng Hyang Janaka. Lah, saya melih. Nggih padha mawon. Sinuwun Ndarawati Prabu Kresna kalih Raden Janaka niku Wisnu binelah panitise. Upama geni kalih urupe, kembang kalih sarine, madu kalih manise. Godhong suruh lumah kalian kurepe disawang beda gelar digigit tunggal rasane ngoten niku. Nek paduka sinuwun badhe merjaya panengapan Raden Janaka niku saya nuwun sewu kecocak nguntal cebol nggayuh lintang. Tangeh lakone. Upama ta Raden Janaka pejah niku mpun riyen-riyen. Pun ewon tiyang sing badhe mejahi panengapan nyatane mboten tau kelakon. Mula nek kira-kira sangune niku cumpen mulih mawon. Mboten sanyang mulih mawon. Merga nek teng ngarepe wong akeh niku nek duwe dhuwit kalih mboten niku ketingal. Nek mboten duwe dhuwit niku nek enten kapengkok ing Pancabaya mengke ndak ngrogah-ngrogoh kantong mung etok-etok. Niku sing nyawang nanti malah ketir-ketir. Kaya menehi ning jebulane orang niku ora guneman karo lambemu. Lho, niki elek kaya ngeten enten gunane niki. Enten gunane, mboten ming tenguk-tenguk oleh dhuwit. Enten gunane. Aja ngomong tak-tuk niku. Minggir ana. Kula wingi bar ngonekke wong pirang-pirang. Wong delok tak unek-unekke, ora trima aku.
Kok Nun. yen aku males Ratu Ndrawati ya ora entuk, males Panengah Pandhawa kowe ora rujuk. Aku kudu piye kok? Lho. Ngeten mawon. Nek donya niku mung diseni wales winales. Jagat niki mboten tentrem. Nan. Pun to, mangguku kula. Sing ajeng manggoleki napa? Ajeng mamerke keluwihan. Nah. Enten Ngastina mengke mung diguyu sampean niku. Bapa sampeyan niku Sekti Mandraguna. Ijik bayi mon pun meguru mlebu ten kupinge Begawan Subali. Diwejang aji Pancasunya. Dadi ingkang Rama kalian Ratu Ngalengka biyen sing jaduk samaladuk jenenge Dasamuka. Dasamuka Sekti kalintang niku kalih ingkang Rama niku ngakang. Nek ngarani Kakang Boma merga kalah awu sing nampa ngelmune niku dhisik ingkang Rama. Mboten enjuh mati. Cobi anyatane lha ngene kok ora merga saking pintere Bathara Wisnu. Diwenehi anjang-anjang kencana, tamani cakra, tumpangke anjang-anjang ae mati no mboten nyenggol bumi kok. Pecah. Ngeten nggih, Wun. Wong sing rumangsa dirine linuwih niku suwijining wektu ki mesti pengen mamerke keluwihane. Men di ngerteni karo wong akeh nek wong dogdeng. Ning keluwihan niku nek mboten dicakke mawa labuhan sing murakabe niku mboten enten gunane. Luwe-luwe napa kasekten sampean niku nek dibanding kalih Ingkang Rama oh mboten enten sak enthik-enthike tenan niku kula nyekseni dhewe ngetutke ngalor ngidul kula. Oh. Wangger pun nitih Garuda Wilmuna. Mabur Kang Rama niku wibawane mboten ukur. Balane buta sekti kabeh. Nek sampean sakniki balane ting cemimi. Do mati. Pripun? Mung karek gresek-gresek kroso-kroso ajeng mangdelke napane. Moko Patih Pancat Nyono sing Sekti Mandraguna pun boten enten. Ancak Ugra Yayah Griwa. Ajeng napa sampean? Ah, mbel kedes ngendon-ngendoni karep. Undang Kanjeng Langit. Maklaton lir kintang alit. Resang mawe kandrum sabarang katulu. Cepakno buta patang pemancat cangkep sak panekare. Siji gawe loro gawe. Ora bisa mateni Ratu Ndrawati lan Panengah Pandhawa. Ning gawe gegerana Pura Ngastina. Aja nganti bisa kasembatan pamisudaning paripurna. Edian dicincingke jarike. Iya, iki Sasi Kirana. Hut. Hut. Bah. Hut. Bah. Hut. Bah. Wait. Bah. Hut. Bah. Yo. Ya.
Wat. Bra. Bra. Oh. Bra. Wat. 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 Hot. Bra. Hot. Hot. Oh. Ah. Oh. Ah. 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 Hot. Meh padha. Aku dulure lanang. Wah, sapa? Danurwento. Awas. Hut. Hut. Wah. Hut. Wah. Wet. Wah. Hut. Wah. Wah. Hut. Wet. Wah. Wah. Hai. Hut. Hut. Wah. Wah. Hut. Wah. Wah. Wet. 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 Apa iki? Wet. Wet. Walah salah. Eh, wah, ana wong penak-penak lungguh, wenehi gawean. Waduh. Wah. Wah. Weh, lah kok Eyang Mandura piye kok? Long. Long. Maju. Rene. Oh, karepmu. Iki apa? Oh, oh. Aja lihat. Mati tenan. Kowe iki kandhane ngeyel penging rono kowe iki. Kono kuwi nggone bebaya kene. Nang ndi? Ning jugangan ngene. Nah, mlebu rene. Amuk Sulamrata, Jamrata. Imbang-imbang mongso padha kireputen aku iki Baladewane. Menenga. Oh. Baladewa. Ana sing liwat neh. Kok ayang-ayangane gedhe. Perkudara. Kakangku nek liwat-liwat neh ping sluru. Ya rada cilik. Anak Antareja. Sapa? Danurwento. Sasi Kirana. Sing konyeng ae ta. Sapa lho? Sik. Oh, Kresna. Dek Kresna. Are tata engko nek ngenteni liwat nah. Nah ta. Ndangak munggah. Lah, ra ireng ta. Lah Ratu Ndarawati iki ireng Kresna kuwi. Wah, ora ngandel kok. Temanno niku nek bali lah. Ta. Kresna, Wah, ora ngawur. Kok Kresna iki Kresna piye?
metu modar no tutuk ndase bongko nunggu. Sik ndelok Kresna wis ora liwat. Mbok menawa engko liwat. Lah liwat neh, lah wis. Weh. Wis ora ireng ki Kresnane. Oh, lah nganggo jin. Ora ireng. Lah dikatoki. Kala narpa Kresna tan tulus nyagra ring Resiwara Jahnawi Suta Suwarka kula wonten dawuh pangabekti kula katur yang iya tak tampa nggih setemene pun Yang Ndrawati ngungun kabeh para prawira ingkang golong kelawan Kurawa sak ora-orane sumitraning Duryudana ingkang wis padha kapilayu akeh kang padha teluk uga tumungkul marang Pandhawa samengko wis manunggal lan para kadang Pandhawa. Nanging apa ta sebabe dene kowe duweni trekah kang mengkono ingkang tinemune mung bakal andandang dumadining karusakan rusak ing negaramu lan remu ing wadyabalamu. Swarka, aku ngerti sining atimu legetaning rasamu mung kepengin lebur centang Malespati. Kowe mrinani marang patine Bama Narakasura. Ingkang sayektine kabeh mau wis tinata dening Kang Akarya Jagat. Ora mung Bratayuda nanging uga perang gedhe Gojali Suta iku gaweane dewa. Pune Yang Ndrawati iki mung sak drema kari nglakoni. Dasare Wisnu jinejer ana ing donya iki. Mungkin Arya Pancaten bakal ilanging angkara murka. Lah kok dadi angkara murkane wis ilang saka lumahing bumi Ngastina. Saiki kowe nguripake angkara murka ora bisa ngendhaleni hawa nepsu. Ngerti ya nggih? Apa ingkang nyababake perang gedhe ning jagat iki sayektine dasare mung ana papat. Siji rebutan bondo. Rebutan bondo donya merga manungsa iki sesinelut ing kamelian babakan kang kasat mata watone didelok nyenengke ya kuwi sing digoleki karo manungsa. Sepisan. Kaping pindhone wanita. Perang gedhe donya iki uga akeh ingkang dadi jalarane ora liya perkara wong wadon merga menungsa mono ginubel sawernaning kesengseman godaning mripat menyang kasulestian kuwi ingkang ndadekake menungsa wuta paningali. Kaping 3 babakan kawasisan tegese kepinteran akeh wong donya ingkang padha rebut bener penemune. Tontonan Jaban Praja kono. Wong padha peperangan mung padha rebut pinter. Banjur ingkang wekasan babakan panguwasa. Yen panguwasa mono derajat pangkat lan kelungguhan ora kono ora kene padha. Rebut ngarep merga kesurung keselak padha pengin diajeni.
Yen wis mengkono kuwi olah pekertining cipta rasa ora nganggo dasar kautaman anane mung padha milik gendong lali. Nek wis milik gendong lali banjur wuta paningali kowe ora weruh aku iki mbahmu rumangsa apa mungsuhmu. Minggat ning ndi mo? Kesah. Duwe putu kok ngono. Aku so nek duwe putu aja ngono kuwi. Anak putu nek ora seneng karo budaya aja dianggep anak putu. Wong nek budaya kok ora ngono kuwi cak-cakane. Anggepe apa? Dibeciki ora weruh. Kewan wae didublak panganan lulut. Setya bekti karo sing ngingoni. Menungso kalah karo sato kewan bangsat ki. Apa Prabu? Menika lak putuku. Lah putumu lak ya putuku. Iya sampun. Gustenipun wangsul dateng Traju Tresna. Bali men. Ora balik gecek ini. Dayang suwela ora ana baneke. Kinten kula ngupaya durungipun paripurna. Piye nggonmu gawe geger Ngastina? Sampun kelampan. Sak mangke sampun boten kanten-kantenan kawontenaning para kawula. Setunggal miwah setunggalipun sampun jubriya. Tunggil bangsa sampun boten manunggal malih bagus. Nom-nomane sampun kula risak. Budayanipun sampun kula ora arik bagus. Aja nganti dadi pamisudan iki kudu urung. Kakang, apa wis sasangka anggonku mlaku karo kowe mau bareng saka Pretapan Cakrawala? Iya, aku saka Yasarata mampir ana papanmu. Iya. Wah. Tibake ya ora cedhak ya. Kraton Ngastina. Lokku mlayu-mlayu nganti keringetku sak grontol-grontol. Ane kok yo maksa durung tekan ngendi pernahe kutha Ngastina. Mendah kaya ngapa ya yen aku ketemu karo leluhurku. Nadyan wong tuaku Kanjeng Rama Bambang Wisanggeni wis seda wis ora ana lan bapakmu Bambang Irawan ya wis ora ana. Ning nyatane isih dikeparengake dening dewa aku ngleluri karo leluhur. Iya. Jarene aku karo Siadi tedhak turasing panengah Pandhawa Raden Janaka. Iya. Ha mung emane aku ya durung tau sumurup kaya ngapa. Sing kekasih Raden Janaka ya mbahku karo mbahmu. Mula mengko yen wis tekan pinggiring kutha tetakon marang wong kang padha liwat ing kono. Iya. Ya skala cacak menang cacak. Sapa ngerti bejane awak yen to mengko aku bisa ketemu karo leluhurku ya Kakang.
Kandya bala Pandhamya gumulung mangusring Sada Kurawa. Oh lah. Iki kok ana bocah nom-noman bagus-bagus. Siji cakrak, siji luruh. Biyo. Ana bocah keapike kaya ngene minta senenge wong tuane. Wangune bocah yen kaya ngene iki mesti bocah pinter. Iki sapa, Di? Ana wong ya urung pati tuwa nanging kaya wong tuwa. Mestine kowe nggumun karo aku. Ya aku Bambang Wisasangka. Aku Bambang Wiratmaka. Oh, Wisasangka karo Wiratmaka. Ya. Kowe saka ngendi? Aku saka Pertapan Cakrawala. Aku saka Pertapan Yasarata. Aku putune Begawan Dewa Kartika. Aku putune Begawan Kanwa. Kosek saka Pertapan Cakrawala, saka Pertapan Yasarata. Banjur aku kuwi arep menyang kutha negara Ngastina nanging bola-bali liwat dalan kok kleru. Kowe iki ditutke kok kleru. Aku ki judeg kok. Nek wis ngambah laladan kuwi rumangsaku dalan iki kaya ngener menyang kutha bareng wis mak jeduk ngono kok ana tulisane soran. Kleru iki dudu kutha Ngastina. Nek goleki kutha Ngastina gampang ya kene iki dalane. Lah kowe arep ngopo? Jarene aku iki isih turasing Pandhawa. Aku putrane Bambang Wisanggeni, aku putrane Bambang Irawan. Wong tuaku kekarone wis padha seda. Lah jarene kabar kaburing angin sing isih sugeng apalipana ku mung mbahku. Mbahku panengah Pandhawa sing asmane Raden Janaka. Mula kepengin lan kumace ludaya-daya aku lumaku menyang kutha Goro Ngastina. Dadi aku mung kepengin ngawamu, ngabekti menyang eyangku panengah Pandhawa. Lah kowe wis tau pethuk, wis tau sumurup rupane Raden Janaka apa durung? Babar pisan aku durung nate manuk. Semoga Kakang Wiratmaka. Iya aku durung nate tepung lan durung nate weruh. Putuku nggih, putu. Putuku. Kok ngendi kok putuku? Lah sampean ki sapa? Ya aku iki mbahmu panengah Pandhawa. Raden Janaka ki ya aku iki. Wah, Kanjeng Eyang Janaka. Ketemane malah lagi ketemu iki karo putuku. Ya bener bapakmu mati. Aku iki mbahmu panengah Pandhawa ya nggih. Bektiku katur ya. Iya Pak Tomo. Isik duwe putu besok kowe tak wenehi kuplukku iki. Karo kerisku iki ya agemen iki kena kanggo nulak udan. Iya. Lah kok eyang kaya ngono dadane kok kaya sengkleh pundake. Oh, kowe ora ngerti sak bubaring Bratayuda Pandhawa kuwi boyong nyang Ngastina.
ning eling-eling ora adil menyang sedulur kabeh didadekke ratu diwenehi kasatriyan malah aku dhewe sing disia-sia saben dina disesenggring atiku malah aku digebuki dipolo nganti kaya ngene iki awakku aku melu kowe yo yang Janaka aku ora nrimakake mbahku disia-sia kaya ngapa Pandhawa sia-sia karo mbahku temonono sing jenenge Puntadewa Werkudara kembar anak anonganing Dita kowe bocah lanang mursid bisa nyuwargake mbahmu le cilik. Wah. Bareng tak kon rono seneng arep mbelani mbahne. Wah. Tak dalan-dalan joget tangane ting ketuil. Ora to ya. Ora. Rasakno Pandhawa. Prajurit Sesideman, obong ngono, obong. Amok Puramrata. Obong-obong. Weh, drohonane. Mong menungso loro cilik-cilike nek gawe geger. Sawi. Piyayi kok apike kok ngene. Piyayi kok luwese kaya ngene. Semu. Wong edan mbok anggap sak pepadamu lho, jejeki jasmu. Kae geger ana apa Petruk nika wonten lare kalih. Ngobongi pasar, ngobongi griya-griya teng pinggir keraton nika. Ora batin duka mono, sapa Yai Prabu? Mangke rumiyin. Kusik ana bocah kalih ngobongi pasar lan omah-omah nggih. Jenenge sapa? Lah kirangan wong dereng kepanggih kok. Geni niku pun plotok bubuk. Koko Prabu piye Yai? Para wayah kinten kula kedah sawega.
nggih niki. Niki larene. Niki kalih niki. Ngarepe kaya anake Bagong. Lho, ladrang Janitra. Udu, Deng. Dia anak kok ngene dadak ditulis barang. Menengo Petruk. Ayo, kon ngaton rene. Katon rene. Endi sing jenenge Werkudara? Endi sing jenenge Puntadewa kon mrek cecekane? Oh, bocah iki kurang ajar. Gus, oh, mriki. Neng ndi? Apun ta? Mah. Mah pripun? Gemang. Pun ta mriki. Nah, nggih. Oh. Niki sinten? Aku ora ngerti. Aku lho nggih mboten ngerti. Ning kowe kudu ngerti. Nah, sing mbok tantang sing asmane Raden Werkudara niku niki. Loh. Iki Werkudara kaya dapur. Kowe sing ngrusak pikirane mbahku. Mbah lindasmu kuwi. Ah. Wah. Aduh mati aku. Wah, tak pateni. Yai wingi sore urung ilang pupuk lempuh yange. Kowe kemaki. Dara sik. Aja mbok pateni dhisik Werkudara. Ah, bunuh. Apa lek pateni ora pateni apa? Apa? Iki pokoke wong anggere raine lincip kaya sing ngarep niku wau. Iku mesti gaele kuwi mesti ngusul-usulke kuwi. Pateni on. Pateni. Aja ta, Truk. Pateni kok. Sik men dirembuk sik ta, Truk. Werkudara. Piye? Sik culna dhisik. Ora tak culke, mengko ndak mlayu. Wong leres. Mboten sah. Pejahi. Anggeren do lali niku malah tiyang sing modele ngoten niku malah mesti ngelingke. Werkudara tak takonane dhisik ya takonono nanging tak idak ngene iki. Ora to bocah bagus. Jenengmu kuwi sapa? Jenengku Wisasangka. Jenengku Wiratmaya. Wisasangka. Aku arep barang ngamuk. Kok barang ngamuk? Sing perintah sapa? Sing perintah mbahku Raden Arjuna ya Raden Canaka. Kowe wis ketemu karo mbahmu Panengah Pandhawa. Wis. Wah. Petruk bocah loro iki ceklen aku tak goleki Janaka. Tak betetane. Pun beteti mawon. Kok kowe sing bayar kowe kok kon beteti to, Gong? Pun beteti mawon. Kosek Werkudara sabar dhisik. Nalare kepiye coba pikiren to. Wong Janaka kok kongkon ngamuk bocah iki. Sik. Kowe mau saka ngendi? Aku saka Pertapan Cakrawala.
Aku saka Pertapan Yasarata. Lho kosek. Petruk, kowe eling ora? Napa to? Kowe tau krungu Pertapan Cakrawala apa ora? Eling ora lho, Cakrawala ya kena, Cakrawangsa ya kena. Wong jenenge kok sak gelem-gelem kok. Cakrawala ya Cakrawala, Cakrawangsa kok. Cakrawala ya kena, Cakrawangsa ya kena iki terus piye kuwi? Oh, telek basu. Nah. Iki mesti putune Basudewa. Ora adune bareng. Sik, kowe eling Petruk. Gerien golek iki. Pertapan Cakrawala, sik nalika anu to, Gong. Sik iki lakone iki metune iki nalika ning Bliruk. Piye? Anu. Pertapan Cakrawala nek ora kleru Begawan Dewa Kartika ngono ae to? Iya. Kuwi duwe anak Dewi Kencana Resmi. Iya. Wah, iya eling aku kuwi sindene Kanti. Hak keprondasmu kowe. Eling aku kuwi rabine Wisanggeni kuwi. Leres. Pertapan Cakrawala bener kowe anake Wisanggeni. Iya bener. Aku anake Bambang Irawan. Kok sik mbahmu sapa? Mbahku Begawan Dewa Kartika. Colna Werkudara. Kok aku diculke? Kowe sangu akeh ora? Kowe saka gunung nek nggawa akeh slamet uripmu. Ning nek ora nggawa titenono. Iya nyonya aku nggawa. Nyonya iki gawanen. Lah iki tundung turun no. Apa enek kok akeh kok tundung turun iki apa ya enek. Nyo iki nyo gawanen. Wah, dinggo. Wah, gong ini akeh pirang-pirang kok dinggo kabeh. Nganti kaya Begawan Kumbayana. Dilok-dilok ngene. Mbok kon nguculi. Iya iki anak Bambang Wisanggeni lan kuwi anak Bambang Irawan. Nanging kena ngopo ngene rasaku teko kowe ngamuk punggung lan ngobongi papan iki. Aku ora trima mbahku disia-sia. Lho, ingkang nyiya-nyiya mbahmu kuwi sapa? Sing kandha ya mbahku dhewe. Kowe wis ketemu karo mbahmu Panengah Pandhawa wis. Jenenge Raden Janaka ya bener. Lho. Sik digenake. Lah ciri-cirine. Sik. Anu rambute cendak. Terus nggon dhuwur kuping rambute nek putihe. Iya, bener. Bener kuwi. Ya kuwi. Ya kuwi. Biyange ya kuwi. Sing mernah-mernake. Nek minggu paingan ya kuwi. Wis ketemu karo mbahmu, wis. Wonge kepiye? Wonge irunge mendelok. Anu mripate mendelok irunge mentul. Wetenge bekel. Brengose arang-arang. Pating kranding semu abang. Nganggo gelung supe turang. Ora gelungan.
nganggo kupluk. Kupluke wis lethek. Iya, wis genah kuwi Werkudara uyakane. Edan. Aku amping-amping ndok kono aku ngerti Pandhawa ora bakal bisa nyekel aku mlebu ngalas